Lho, jan iki piye to wong iki? Yo, yo. Weh, Mas. Piye? Kowe ki arep dikek dhuwit kok malah mlayu ki piye? Kira kowe ki arep nguber maling, mbok kira aku maling kok. Ora, aku ki yo ora nek kowe dodolan lemari arep mangkake aku arep tuku lemari. Lemari. Heeh. Ready 1 jutaan rene. 1 jutanan. Iya. Wah, turah iki dhuwit kowe iki. 3 pintu ya lho. 3 1 jutaan. 3 pintu ki 1 jutaan. 1 jutaan. Oh. Iki lho. Gantungan ya lho. Heeh. Selipatan Ya. barangnya ya wis jati. Iya. Ses Mas iki Oke. barangnya pokoke ses pokoke iki. Heeh. Yo. Pemarep request lipatan kabeh, gantungan kabeh ya oleh. Lah nek sing enek laci iki enek apa ora? Eneng to sing Endi? lacine ya. Endi kaya Enek. apa? Bojoku kuwi seneng enek iki, enek Lah dalah iki to sing mbok goleki lha iki Oh, arep tak kirim iya. ke sapaku iki lho. Oh. Tak kirim Banyuwangi kono. Iki nek enek lacine tambah apa ora regane? Ora usah tambah. 1 jutaan wis bebas pilih motif ya lho. Hmm. Bayare ya wis COD. Ya. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta. Lah nek cara pesene piye? Cara pesene wi to. Oh. Ning isore bio profil, ning nomere bawah langsung terhubung be aku dhewe. Oh, alah iya oke. Ya jangan nek tak ngomongke bojoku.